Halo Ma, Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Iki tekan gawean kok Ma. Heeh. Mama ning ndi iki? Mama neng kamar sayang. Yo, burung ora ana senam. Oh, iki Yo setu. senam balik mau jam itu toh yang. Anu. Bukan aku memang gak senam tak pens kau sampean. Oh, Ma, Yo senam tambah biar yang. terima api ya Ma. Biar yang. Iki ora sido ning Mama. Heeh. Soalnya aku diterpe karo bojone aku. Oh, ora apa-apa. Kendaraannya arep timbul les anakku anak. Nah, terus rene kapan ya? Yo mbok menawa sesuk. Besok. Nek ora yo saurunge Mama balik lah Balik. Heeh. ya Ma. Ora apa-apa. Yo. Mama sidone balik kapan? Yo Kemek. Rebu. Rebu. Heeh. Rebu. Masalahnya kan Sabtu harus tekan gini senam yang. Oh iya, iya. Rebu. Motongi wedhus ketoke kemis. Rebu. Berarti aku Selasa. Nah, salah apa. Ana wektu Minggu, Senin, Selasa. Tolong dino, Mah. Yo ndelok engko ya, Mah. Kabar-kabar ya, Iya. Mah. Nah, orang Minggu Selasa. Iya. Iya sih maafi ya, Mah. Nah, ora apa-apa. Mama semaam iki. Yo urung. Urung. Iki seneng pabrik, yo, Mah. Aku pijet iki ya. Oh, pijet. Jane aku yo pengen dipijet kok, Mah. Pijet Mbak Mi yo sing pijet ini nganane kelu ya. Tapi ora digerek. Lah iya. Pijet peh. Engko ditunggoni Mama to. Engko ditunggoni Mama. Halo. Iya, halo. Ya wes. Sehat-sehat Bu Mama. Amin. Sering bersyukur. Iya. Ya Mah. Iya. Harus sering nggone keheningan. Oh, diterkait susumu mau. Iya, diterke. Balik dipetok. Iya, engko balik dipetho. Ya Mah, ra iso. Burung iso moro ning Mama. Iya, ora apa-apa. Aku pijet sak awak iki yo. Ya. Wes pokoknya sehat-sehat Bu Mama. Amin. Iya, ya. Aku sayang Mama. Berarti kok jam balik ya jam 5 dipetuk nyonyai. Jam 5. Aku balik jam 5. Yo wes nek ono kabar kan ora apa-apa. Ya. Wes ya Mah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.